Nuwun, iki Pak Arif. Monggo mlebet Pak Arif. Oh, nggih, Pak. Matur nuwun Pak Kepala. Niki kula ajeng nyuwun wekdal kagem nyariosaken babagan jadwal ngajar kula. Walah, kados pundi Pak Arif? Menapa wonten masalah kalian jadwal sampean? Nggih Pak Kepala, kula kepareng nyuwun pergantosan jadwal mengajar dinten Rebo amargi wonten keperluan keluarga ingkang mendesak. Oh, ngoten. Nggih ingkang penting saged dipunatur tanpa ngganggu kegiatan siswa. Napa sampun rembugan kalian guru sanes kangge gantosan? Nggih Pak, kula sampun atur kalian Bu Rina lan piyambakipun kersa. Nggih, menawi kados mekaten kula idinaken. Monggo sampeyan nyerahaken surat resmi permohonan pergantian jadwal. Ngaturaken panuwun sanget Pak. Kula badhe nyerahaken surat menika dinten punika ugi. Alhamdulillah Pak Arif. Muga sedaya saged lumampah lancar. Menapa malih sing diperluaken? Mboten Pak, mong kemawon. Mugi panjenengan kersa paring pangestu. Nggih, kula paringi pangestu. Kula matur nuwun awet sampeyan tetep njaga tanggung jawab senajan wonten halangan. Ngaturaken sembah nuwun banget Pak. Ngeten iki kula izin pamit ya Pak. Mari Pak.